nggonku ilang wis. Betul-betul dong. Nggonku nganu mabur ya. Pokoke sing nangekno sing duwe Mas. Ya. Ayo Mas. Aku paling wedi karo wong wedok. Wong wedok ki rusak. Tenang, luweh aku ya ora tumasane nganyi wae rasa. Wis penak-penak bangku 50.000 kok. Ajeng gelek tangi jenenge manuk ra budheg sing budheg dene. Aku lagi ngomong mencoke nang nggon kendang ora nang tukang kendang. Aku menyarankan sing gede. Oh, ya gede. Sing dene timbang kae kok ya ora ngandel. Sekalian. Aku iso nangekno apa ora? Boleh nangekno ora? Aku ora bisa. Sambil mana ya? Ora maksudnya iki ya kala-kala ditangekno maring sing ra duwe manuk. Nggih mboten, Pak. Biasane manuke kan njaluk ditangekno karo sing ra duwe manuk to, Pak. Ae burige kok ya ngeyel jajan. Ora tau nangeke manuk. Ya wis ngelus sithik gak apa-apa. Kae semono. Pokoke ra iso ra bayaran. Wis tak jaluk wingi. Walah lah kurang. Ajeng gelek tangi. Nemu. Rapopo tenang Bu. Sampai jenengan kan bijo, rapopo aman. Manuknya adohe Pak itu. Sini mana? Oh wis nemu, Mbah. Nemu sing ijo. Wis kono mencok nang kono, Mbah. Ana agak kono batu alam. Ya. Bang.